wis ah. Kancil iki enggak dimulai iku. Wis tak durung anu. Cempek gelung. Ya wis. Ajak kanca tamune selapol iki lho wisan. Tak diat gedhog cak. Siratun Mbak Jasman iki. Ya, Cil. Loh, sapa iki? Nggih sampean, Pak. Aku ta. Nggih, enggak ada damel lah. Kawitan lah. Ya wis. Ya sepurane soalnya ya gak tahu-tahu arek ndak. Nggih. Bisa nikah no tandaan. Ya wis kene. Bal. Nggih, Pak. Sampur ijo 1000. Nggih, matur nuwun, Pak. Sing sampur abang 1000. Wong tuan rumah. Nggih, Lah, pelandange. Pelandange ya meneh ae nek biar. Napa Pak pundutane? Semarangan. Semarangan, tak siap.
siap. Nuwun para tamu ingkang sami rawuh, salebete tratap agung sak nginggile Siti Fatimah, Siti Pagelaran. Ingkang sampun lenggah Siti Pagelaran, so ingkang sami lenggah Kajeng Sono Plituran. Para sedherek sedaya, leres kula sami tamu kados panjenengan, nanging dinten menika kula dados wakilipun ingkang kagungan hajat. Lah ingkang kagungan hajat Pak Giran saha Bu Giran. Hajatipun nyelamaken Dik Atmo kalian Dik Slamet. Derek-derek sedaya. Lah tandaan menika mangke diiringi widodari sekawan dasa kalih. Sing sekawan dasa sik tandur, tapi sing enten kalih. Lah tanda ingkang sampun terkenal Sriatun ning Sriatun saking Juritan Mojokerto. Langkang setunggal ning Jasmani saking Tandes. Derek-derek sedaya, menawi mlebet tratap agung menika dipun larang ngasta senjata tajem kados pistol, pisau, ganco, pacul. Anjir. Lah wong nganter kok ada nggawa
Gancung lho, pacul ya apa sih kene iki? Be mari nebang terus gak ono kesempatan langsung rene iku lho rek. Oh. Lah bab gending niki reneng wis cara Surabayaan ae. Gending sing dilarang lak wis ro dhewe ya. Dados gending niki nun sewu, sedaya gending angsal. Lah sing mboten diangsali utawa sing dilarang taurane gegeran niku lho. Nggih. Masalah bir nggih sampean tuku dhewe-dhewe akontan. Mun disediaken 35 grat. Enten paribasan gobes kinter kali, bikin habis sama sekali. Derek-derek sedaya, menawi kula ningali sisih kiwa kula wonten widodari, lah sisih tengen widodari, wingking kula sing gadah damel, langar kula panjang. Ono bener ya. Derek, niki enten paribasan nang pathuk liwat klampitan metik delima merangi teles. Nek mantuk sampean pamitan nedha nrimo pangeran sing males. Derek-derek sedaya, widodari kathah kali niki ingkang wonten nginggile tratap agung diiringi gending gedhok. Monggo tajiat. Sing ngombe terus nang ngombe, sing durung wayah. Sopo iki? Sing durung wayah iki Sik dibancang. sore. Halo Pak Nilwan Subadi. Wis lho kono. Sik sore wis aku. Rek kene bal-bal. Bal. Dek Amin bire 5. Ayo wis. Cangkir kuning, cangkir kelapa gading. Maruju eneng mitore wit paringe. Gending apa iku, Mang? Cengkir Gending anu. apa, Mang? Gading. Cengkir gading. Tingkepan. Napa Pak kundutane? Sik iki lho persene dhisik gendinge enak rek. Nggih. Iki 600 iki 600. Nggih matur. Cokro negara ae. Cokro. Cokro, Cak. Diat. Cokro. Cokro tak diat. Eh? Nyeluri tendel. Le, wong cengkir. Gendang dulu. Tembelan yo kari-kari. Jongko. Tambelan tok ae. Oh, tampak pisan. Yeah.
Pak Slamet. Iki lho. Anu Aku iki. niki Adoh iki. grupe Pak Slamet. Tiba Saking Madiun nitih napa? aku Nggih. mau numpak kol. Oh, Oh, numpak. nggih. Ada ta Medion kene to. Medion pundi? Heh? Delok apa? Iya, cecake kono ae to. Nggih. Cedake kono. Terus pundi niki? Tanda ini. Ayo. Terus piye? pundi? Lah, Ndara iki lho bal iki. dipal apa to? Nggih, Pak. Dipal ya kena wis. Nggih. Ya to nek ngebali to biasane. Hmm. Nek ngebali to biasane. 1000 malah. 1000. Saya Ayo, bal. Wis bal 1000 Koyo wis. gak biasa nang terop ta apa Ya. sampean niku. Sumari wis karya wangi kembange kopi. Sama nombe. Renteng kacang cemlarat hanya calungna. Gadang ijo awe-awe ning parane. Pada ayam tentrem nyawang kopi atine ayam. Tapi ngambang tandurane matu wae. Sataun sepisan ngundhuh kopi biasae. Oh wae renten abang-abang jempolane. Kopi tiba ning lemah kopi sisa iku arane. Napa Pak kundutane? Piye? Niki. Wah, aku nek krungu kaya pos blung-blung. Gunung Sari terbang. Oh, Terbangan. Iya, terbangan. Tendang Pak siap. Wah, ngengkel. Gunung Sari terbangan. Asal mampu lho Pak nggih. Nyawas Ayo meran, meran. Tidak dombe meran, Pak. Jangan ngalur enak. Bir limo.
sampean lak ra dibakir to. Lho, ki lho. Karji lo ngerti. Bakir iku. Ya, wadanan. Oh. Ngerti ya? Oh, tapi nek ngene iki aja nyeluk karkir-karkir. Oh, niku. Ya apa iki? Di. Lho. Mesti